Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyatu wal khamsun qala dhinnun al-Misri. Al-arif billahi ta'ala waqiyun wa qalbuhu taqiyun wa amaluhu lillahi sadiq. Qala dawu sapa dhinnun al-Misri. Kampung Somsir dawu al-arif utewong si ma'rifat billahi iklan Allah Ta'ala wafiyon tukang nuruni janji wafiyon iku wong sing tukang nuruni janji nuruni bi ahdillahi kelawan janji ning Allah Ta'ala bi an ada gambar Arab yang tanah kani sopoh wong awamir Allah Ta'ala yang berapa perintah Allah Ta'ala wakal buhu tayi atini al-arif billahi ku dagiyon iku cerdas maknanya cerdas itu sari untuk si cepat cepat paham, cepat ngambil sikap sing maslahat. Wa amaluhu ta amali arif billah lillahi krana Allah zakiyun bersih. Sholihun diksi soleh zaitun bertambah di kuli waktu ing dalam saben-saben. Wal maqala asali sawal khamsun an Abi Sulaiman ad-Darani annahu qala. Aslu kulli khairin utawi asal usul sakabehane kaapian fitnya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Iku kakek iku al-khawf iku wati minawai sangi Allah. Fa'in al-khawfamu kau sakta menewati minawai sangi Allah Ta'ala. Iku muhawwilu sohifati, iku iso ngerubah lempiran. Fa'yaj aluha muka dadekna apa khawha yang sohifah, didadekna filyamini yang dalam sisi kanan. Ba'daan hawat. Sausai yang to condong apa sohifah condong ila shimali maring arah kiwa jika kecatatan elek itu mengarah ke kiwa tapi sausai wonge itu dia khauf ning Allah itu condong ke kanan balil abdi mongko iku kedua kawala fi khali salamati yang dalam tingkah keselamatannya abdi minal marodi sanging loro ayaku nautai yang to ono sopa abdi iku khaifan wadi tapi aja wadi tok rojian yu arep-arep. Wong nak wedi tok putus asa, nak arep tok blurung. Lias cara supaya mendakno, menghentikan mendakno ing wong apa al khofu rasa wedi medekno minal maasi sange maasi. Wayab asuhu landorong utawa wayab asahu lias jurohu wayab asahu landorong ing wong apa arja rasa arep-arep alat bisa bila amal yang atas ngelakoni amal as-solihi kang soleh. Dawe senawawi lan umumnya ulama dawe ngeten iki pegangan kula niki. Wa ibadatu roji uta ibadah wong sing arep-arep iku afdol iku luwih utama. Mergo li wala bati mahabbatillahi krana kalinde. Kalinde maknane krana menangi rasa seneng Allah. Krana menangi rasa seneng Allah fihi firroja akal khaifi sa'andure wong sing duwe rasa wedi. Dadi ibadah wong sing arep-arep ning nikmate Allah utawa rahmate Allah luwih apik tinimbang ibadah wong sing mau wedi Allah, mergo arep-arep Allah berarti seneng Allah. Lah sifat dasare wong mukmin seneng Allah. Ora kok wedi Allah tapi napa? Seneng Allah. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Mbok pe arep-arep nang ganjaran iku berarti seneng. Nah, ibadah dalam keadaan senang itu lebih apik dibanding ibadah dalam keadaan takut. Jadi kesannya kalau awal polisi, tukang ngatur, tukang sini. Mulanya ini dasar pulau. Pulau sering didawi bapak. Jadi hak-hak uang yang mau mawis mikir utang, mikir macam-macam. Ngaji jadi tangis. Ini mau mawis sumpah kok ngaji jadi tangis. Ini penting kalau terangkan, sawangannya sepele tapi tenangan, misalnya angan-angan ya, ngaji itu angan-angan. Ada orang nganti maksiat, misalnya di lodang hutan, yang belodor atau maksiat atau buah, mesti mergo golek seneng. Golek seneng, mergo raduwe seneng. Saiki ada orang yang atine ku semak Allah, senengnya be Allah. Terus dengan senter ini, ngaji seneng. Nah kalau kitab jalalan ngalong yusur gak paham dosoan seneng akhirnya ora dugem ora klabing mergo wis seneng ambek kabeh
Sebab iku hakikate sing dadekne wong ninggal maksiat ku rasa seneng, mergo nganti golek maksiat golek seneng. Saiki wong wis seneng ambek tokat. Lan kula suwun kanca-kanca sing diwatak dasar khauf ngas nangis lere impun iku ra zaman. Paham ya nek wis kuno napa? Erane sentek. Kecuali nangisnya nangis seneng, nangisnya wali-wali nangis seneng. Nah, seneng kan ya bisa nangis. Tapi beda kang, nangisnya itu didelok adem. Nak nangis kiri, bek ketakutan itu beda. Jadi bodoh-bodoh nangis, tapi sing delok ya rasane. Apa? Beda. Nangis seneng itu apa? Beda. Iku sirine kena apa ning bab taat ya Allah dawuh kul tibatillah wa bi rahmati wa bi dalika falyafrahu. Walladzina amanu asyaddu hubballillah. Mergo wong nganti maksiat iku golek rasa seneng. Umpama dekne wis seneng mbek taat tentu wis rabi ta mah. Siat kados umume tiyang saleh-saleh. Sinau seneng kados kula mulang ngeten iki seneng. Sampeyan ngaji yo seneng. Paling enggak saat ini juga kita enggak maksiat mergo seneng nikmati taat. Yen yo taat e belajar. Dewe ulama-ulama wa ibadatu roji afdalu li ghalabati mahabbatillah fi fawqal khaif. Jadi makome roji sing arep-arep pangeran sak ndure makome khaif. Enak cara cangkem elek makome wong aji iso bumi iku luwih apik timbang sing iso nangis. Dasar kowe wis ati atos reso nangis. Saiki tak alehno daripada reso nangis mergo ati atos, saiki tak alehno ora iso nangis mergo makome sak ndure nangis. Dadi tak penculotno. Yes. Ora kewani aku wis dosa gedhe tenan kok. Makom mati atos langsung dipenculotno ning makom sing rojak apa? Lawal malaku te malaikat yufariku iku iso bedakno sapa malaikat benaman antarane wong. Yahdumu kang ngitmai sapa man ku ing Allah itika aika bi karena wedi disiksa Allah. Wa manan wong yahdumu kang ngitmai sapa man ku ing Allah mergo rojaa karomhi karena arep-arep kemulyanane Allah, tolomane Allah. Ana wong dikongkon majikan. Nglakoni ne mergo wedi, berarti nyifati majikan iku kaya polisi sing sadis, kaya majikan sing sadis. Ana wong dikongkon majikan nurut mergo nyifati majikane apian. Nak nurut iku dikeki opah. Paling gak kan menstatuskan majikan iku apian, tukang ngekeki, tukang memberi dermawan roman. Tapi nak kowe nglakoni ne kro wedi, berarti kowe nganggep majikane otoriter, zalim, gak toleran. Iku malaikat niteni, celek berarti sing ibadah krono wedi iki. Celek. Mergo kowe krono wedi berarti nyifati Allah yo apa? Kereng, gak toleransi. Paham ya? Paham ya? Otoriter. Tapi kena kowe ibadah apa krono seneng berarti arep-arep opae, arep-arep fadol, ya arep-arep ganjaran nyifati Allah apian, dermawan, nak sing nurut tiga. Kowe seneng dinyifati Allah apian ambek kereng. Apian iki kira-kira ngono cara apa? Wa man lan malaikat iso bedakno wong yahdumu kang ngitmai sapa man iku wala lisen krana ora krana apa-apa blas. Tapi gak mungkin nama kom ketiga iku wis ra mungkin mukhal iku. Lan wong sing ngitmai Allah ya ora krana golek ganjaran ya ora krana dhisik. Tapi kowe-kowe kan gak mungkin. Merayu ini ora mendukung wis pokoke ora mendukung lah wis ora usah arep-arep. Barang mukhal dibukas-bukas ya paham nggih ora usah mlebu wa ma yahdumu lan lisen. Seram mungkin ram. Wong menungso kaya kowe iku ya langganan tuku pulsa niat elek nak langganan tuku diskon. Jadi ngamal apik apa wae iku. Salat arang-arang kok ngarep dari ben bu swarga. Wong wis ora tau bener no. Ngaji tukang omah nganggur ngaji. Wis wong uripe ora tau bener. Poso seneng ora apa nek musim poso seneng. Seneng akeh takjil. Kok bodoh seneng enak ra poso. Berarti kayak nganggep poso kene problem. Orang bodoh apa bukan? Nah, ya oke bodoh seneng nggak berarti nganggep perintah Allah poso kemarin. Ini kurang ajar terus. Kau ulang ini kurang. Tapi untungnya Allah maklumi wong bodoh. Nganek syukur ya. Jadi hukum di kena hukum nak wonge ku ngerti. Nganek dia bodoh sing syukur. Iya iya ku. Pararoh ku kena hukum. Jadi ada yang kenangan kan ngawur. Nah apa bodoh seneng? Para poso penak. Berarti nganggep poso itu. Tapi Allah maklumi, wong keliru ini maklumi. Paham ya, alhamdulillah kok dimaklumi. Eleng-eleng, pokoknya kalau suwon sing seneng kula, sing ngaji kula. Saiki iku duwe gerakan seneng lakoni taat. Iki wong maksiat iku golek apa?
Kan itu silsilah kita. Sarohku bangun ya senang guru-guru kita bapak ya senang. Bapak apa kapundut ya senang. Bapak aku sering dicoba nopo-nopo sarohi kula perangene ya senang. Bapak dia senang itu bukti ridho yang kodok. Oke, ya bukti syukur. Eleng-eleng tapi nak ngeluwung kula nu teng kamar dhewean mawon kadang misalnya dicokot nyamuk utawi kasur kula kok rusak. Kadang ya kepen ngeluh gremeng tapi greling iki ya kerajaane Allah. Aku turun ning bumine Allah, aku turun ning fasilitasi Allah. Kok trimo kamar rusak wae gremeng. Akhire tak tegasi. Tak tegasi niatku ora krana ngilangi rusak. Ngilangi rasa ngeluh sehingga dadi ono anak kowe ngene iku tenan iku daftar wali ku gampang. Kulo nampa yo gampang. Cara kulo KPU nampa yo gampang. Paham ya? Enggak usah bayar, Kang. Pokoke asal memenuhi syarat. Enggak usah partai-partainan. Wali yo partai-partai ono wali aktop, wali autad, wali abdal, wali mujaba, wali anfal. Paling mungkin kowe iku mlebu wali atfal. Jadi wali anak-anak iku wali senane dolanan, gak tau mikir rezeki, gak tau mikir duit, mas. Kita kok pangeran ki orang mikir duit, kok cah cilik dolan mulai mangan. Cah cilik dolan rusak mulai ana sing ngedusi jeneng wali napa? Atfal. Lan disebut waya atfal waya anjab waya. Tapi ke dadi wali atfal wis gagal ora wong ayu seneng, cah cilik ora wong ayu seneng. Dadi wis gagal, wis jelas gagal. Dadi ra mungkin ke jalur atfal yo. Kira ora ndayu seneng to. Ora wong ayu seneng to. Iku cah cilik apa cah tuwa? Ayo adalah ana negone manake ono waya atfal, waya atfal wali sing tufuliyah ning donya mu happy tok. Kaya cacile, dolan rusak ra mikir kok ana sing ngedusi. Lambi rusak kok ana sing ngumbah. Iku tufuliyah bena ya dayilah. Dia merasa anak-anak di depan. Ono wali autat sing dadi patok ibu. Angger bumi ape disiksa Allah, Allah ngilingi ono patok bumi. Wong sing takwa, sing khusyuk, sing seneng pengiran Allah ra mentolo. Dan itu mahalu nazarillah fi ardi. Orang yang paling dipertimbangkan Allah di bumi. Selagi orang ini masih kerasan di bumi, Allah mau mengajak kampung itu Allah mikir gak situ. Itu jenis wali Allah. Ono wali kuto, ono wali nujaba. Malah yang angel menaik wali sing cerdas sauri puripe itu mikir agamane. Allah. Ya, misalnya wau, misalnya kula matur nak kowe ra politik, terus politik dicekel wong dolim. Engko kowe ya bungok-bungok. Muga kebijakane wong dolim mesti awur-awur. Awur. Ana wong sufi wong Jakarta mau politik blas. Bareng Jakarta mimpin Ahok, dipimpin non muslim kok ya bungok. Akhirnya gelem politik, tapi ora gelem korupsi. Lha iku jenenge ujaba. Nah, itu memang lebih berat lagi. Yo alim fikih, alim politik. Iku sing disebut Syabil Qadir illa an a'tau wa ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk. Ilmune cukup, strategi politiknya cukup, kalau ngendikan tentang hikmah juga cukup. Wis ora ngaram lebu meneh. Maka kemungkinan itu yang atfal tadi itu yang wali anak-anak. Kok kowe kan gak mikir. Mangan turu, mangan turu, mangan. Tapi kan ada status yang membatalkan keatfalan Anda. Ya ku mau. Para wong ayu seneng, ora duwit. Cacile orang ini, cacile unek keran juga seneng. Dolanan pasir seneng, dolanan godong. Aku udah gerguas mana itu gendeng tapi orang wali atfal tapi oh. Eh kemilahan di. Kemilahannya bagaimana mau toh partai politik nih bapak ini mau atfal, anjab, sadar, macam. Aku lo daftar kafe, buat sing ditompon dia tadi. Tadi apa formulirnya dijual kafe, buang kok sing. Wah, miftahu dunia utawi kuncine dunia. Kuncine seneng dunia, iku asyabu. Ana sing maca asyiba, tapi mung kiai maca asyab. Tapi ana sing maca asyiba iku war. Wong nganti ke dunia ini mergo nak mangan iku wareg. Napa apa iku kepengin luweh. Wareg manane apa-apa kepengin luweh. Mulane fatu tahu moga den buka apa mulut dunia apa urusan-urusan dunia bisa buis babar. Wa mifatahul akhirati utai kuncine akhirat iku al-su'i iku lesu. Fatu tahu moga den buka apa mulut akhirati urusan akhirat bil su'i iku lesu. Jadi manane wareg iku apa-apa berlebihan ora kok wareg tenan mboten. Wal maqalatu tema qala arabiatu wal khamsu. Oi kula suwun nggih kula niku mboten gadah sanad yang susah, maksudnya yang susah wong sing jero-jero ana perkara. Ngene kula suwun. Ora usah mbok kandhani sampeyan masalah wis akeh. Koraine wis ketara, paham? Ora usah mbok bukas ana sing pegatan, ana sing uripe mlarat, ana sing sugih lan tangan.
ana sing sugih tapi potongane setiap saat iso mlarat macam-macam, pokoke ora ana sing aman, apa? Nah, sing penting kabeh iku bukti rahmate Allah, ngono cekel. Nah, jadi Imam Ghazali malah gampang nih teori ini. Kowe nak kepengin gampang syukur ngoro kuburan. Terus delok wong sak monoake sing ning kuburan sak donya. Iku cita-citane mung sitok, kepengin urip meneh dikaei kesempatan ngamal sholat. Pamela ali a'malu sholihan fima taraktu menawa-menawa aku iso ngamal saleh nah diparingi urip meneh memperbaiki apa yang zaman di dunia saya tinggal. Lah kuwi saiki ternyata ijeku berarti kamu punya nikmat yang diingini para orang mati mulai Nabi Adam sampai sekarang yaiku nikmat u. Wong sing mati ku cek Fir'aun, cek presiden, cek menteri, cek apa saja yang orang top-top di dunia. Iku sing wis mati cita-citane piye? Mok kepengin urip terus dandani kesalahan. Lah kowe saiki kuwi jek urip, senajan to klothokan kan urip. Apa ora duwe tapi kan duwe. Urip. Lha iku nikmat sing digandrungi para wong mati. Paham ya? Berarti ke nikmat sing digandrungi wong para mati seluruh dunia. Lah nek iku kowe jek ra syukur banget tenan apa? Ya karena tadi wong paling mati, wong sak dunia sing mati cita-citane sitok kepengin urip terus memperbaiki amal. Dan kita sekarang masih hidup. Berarti dia nikmat sing luar biasa. Carane mikir wae dilatih. Ya dilatih syukur. Kula teng omah kula mriku teng kantor ini, termasuk di antara sing kula pikiran ayat balillaha fa'bud wa kum minas syakirin. Kaya nek wis wani nyembah Allah yo kudu ngani syukur. Dewe nglonte kepayon ya syukur. Copet nyolong ora konangan syukur. Pe nyembah Allah sujud ora syukur. Ku cak kok gebet. Mulane akeh wong tukang wiridan ra dadi wali-wali ku. Salate suwengi tapi jek melestari wangi ngene gak mlebu swarga. Berarti dhekne kecewa mbek sujud. Wong nyujuti zat sing pantes disujuti kok kecewa. Mau perkara ora mesti mlebu. Ku cak kok eleke ngono. Goblok. Wis goblok-gobloke wong. Lho kula nggih ngalami was-was ngoten kula nggih bolak-balik misale sujud bar sujud kok narat tampa pangeran mesti tak ra tampa Allah. Malah seneng ora ditampa. Sujudne pangeran wis adone jenenge kawula ya adone sujud. Tampa barang gak penting. Coba sudah melakukan sesuatu yang tunggale kaya kowe lesu terus mangan ku bener to ora? Bener kan? Bareng parmane ki getun. Tadi berdisi enggak. Tak elak, lu ngakoni barang sudah seharusnya kok dievaluasi. Lu ngomong kamu lu sujud pangeran, naik sadu nih bersujud. Bersujud, saya ngira mesti di. Om, saya biarmu sadu nih uangku yo. Sujud, mesti nih suko. Jadi ku setan, was-was ngono ku. Mana sih kamu nak ngajari gitu? Kau nak ibadah, rau sahar parap di tompo. Kaba bika jazaan an rodia kalaka ahlan cukup kowe diwales pangeran mau kowe ditakdir nglakoni itu luar wong kowe kawulane Allah kok ditakdir nglakoni sujud sesuatu wis pantes e kawula iku kok arep-arep swarga arep-arep ditampa bocah kok sombonge ngono lha opo kowe bakas ngono iku wong ra kambenan saiki iso kambenan wis aduh wis seneng ra usah mikir pantes ta ora lha raimu wis ra pantes masih kambene pantes nek rai ra pantes tetep elek aneh-aneh. Senengane kok bagus barang sing jane klek kelambinan, kelambine pantes nak raine spesek elek apa opo. Paham? Misale saiki ke sujud, sujud tem ditampa, apa amaliane mesti di prasa ngono ditetir sujud itu sudah luar. Pangeran mengutus waku minas sajidin kowe urip ora iso. Yo wis syukur. Lan kula jarang ibadah suwe-suwe, mergo setane was-wase mari semangat. Ibadah arang-arang tapi mutu napa? Terus setan rarot galan ni. Kalau nu dicawro supaya delik kau setan, jadi kau ikhlas tu. Jadi ikhlas tu ibadah, si malaikat tu rarot. Mulanya rencananya ada. Jadi al ikhlas sirron min asrori la ta'rifuhul malaika fatak tu baru. Tapi wala ta'rifuhul setan fatah liga. Ibadah ikhlas itu dawai Allah sirron min asrori. Kau menghubungannya kau laku be aku. Iku rahasia hubunganku be kau laku. Se malaikat yo ora roh mulane ra nyatet. Malaikat mau nyatet kowe salat maghrib 3 rakaat isa batan. Tapi gak nyatet ikhlas gak roh. Tapi setan yo ora roh mulane ra iso ngru. Dadi koneke ikhlas iku langsung mbek Allah Subhanahu. Ada kata
tiang sing sawangane elek, sawangane lho. Sawangane uraan tapi ditampa pangeran mergo ngawure mulang iku mergo ngantem makhluk uraan. Ana wong mulangi sopan atau perlu sopan tapi ben diterima publik, berarti ngantem makhluk iku pen. Sawangane sopan juga transaksional ben diterima publik. Sing saya enake dhewe mergo wali tu fuliyah surip saya enake dhewe wong disurus pangeran. Ora mesti sing roh atine wong kayane ikhlas. Wes ngaji kudu ikhlas sunah rasul. Cobaan minyakan ngomongnya hati-hati jari koyo sunah rasul. Gak paling ngene atine supaya diterima oleh publik. Mana ada ajaran Islam wong kon transaksi mek mah? Paham? Ya, tapi yo, kowe ora usah ngecap wong, mung kowe dhewe sik ngono biasa wae. Mak kowe tak eling, no, ora usah ngono-ngononan biasa wae sok umume wong. Umume wong bodho wis melok bodho, umume wong paham ya melok paham, umume wong ora roh ya melok. Roh cuma takoki pangeran sapa Allah. Pangeran ngekekne wae kuwi yo, ke bener ta ora bener dadi kawula napa ora bener. Lah ciri kawula nek awake ku sujud itik wis wajib. Bah, arep mangga sujud yo parek. Lho bareng wis parek pangeran kecangkeman. Gusti mau tanya satu hal. Apa? Setelah saya sujud dapat apa? Lungkah barang sing adune kok takoki dapat apa? Waktu gale iku nambah 2 tambah 2 iku 4. Dapat apa saya? Yo dapat waras, ampun jawab loro kayak gendeng ngono lho. Paham ya? Paham. Ya? Saiki ana wong takoki 2 tambah 2 jam 4 enggak? Itu hanya karena mempertahankan status kewarasannya. Ana gak wong takut itu atau ada berapa? Kalau kamu kasih uang 1 juta tak jawab 4. Agak ana hadiah tak jawab 8. Wong ngene ku waras to, ayo jawab. Gak waras kan? Ngomong kebenaran nunggu dapat oh. Iku padha karo kayak ngomong, "Gusti, kamu tak katakan Tuhan, syaratnya aku lebokno swarga." Nak kamu gak masukkan saya ke surga, kira tak rani pangeran. Kurang ajar to ora? Wong ngene ku kurang ajar. Waras to, jajan. Gak jawab waras to ora? Gak waras to ora? Jual cuma terwaras tu orang, gak mau. Lah iya, wong nyembah pangeran arep-arep kok ngono. 2 tambah 2 berapa? Kalau kamu ngasih hadiah, tak jawab 4. Kalau enggak, tak jawab 5. Waras tu orang. Ngomong kebenaran itu untuk mempertahankan kewarasan, paham? Lalu wong sudah jawab 4, salah satu orang tu oba. Jadi kita kok pangeran. Cong-cong, gue sujud be aku penting tau orang. Lihat dulu, guys. Kalau setelah sujud engkau memberi saya surga, tak jawab penting. Tapi setelah rewangi sujud sebenarnya tidak ada apa-apanya. Ya tidak, penting. Itu berarti hubungannya dengan Allah seperti partai politik. Untung tidak. Mulanya waras. Kau tak ulang ben waras. Orang kok tambah gendeng ini iki. Tapi lumayan, jodoh ngaji waras ya. Ada perkembangan sukses, right? Ada wangi bodoh-bodoh mulan. Ini kalau yang rasa dolim. Kalau anak bodoh punya tamu banyak yang sering ngaji saya, hanya lewat YouTube terus dengar saya. Jadi saya ini ya dolim satu hari mulai akad ini sampai Senin. Ya, tapi muka-muka di sepuro karena di sini juga melakukan terapi. Mau pindah praktek gitu. Jadi dokter kalau tugas di Jogja kan pasien Jakartanya ditinggalkan. Kalau tugas di Jakarta pasien Jogja. Tapi kan bodoh, ninggalkannya bukan karena demenan, maksudnya tetap. Paham ya? Jadi saya ini ninggal pasien tapi ya untuk pasien yang lain. Insya Allah. Duk tau ya? Bebek gak ya? Nggak tahu saya, pokoknya lumayan lah pokoknya. Jadi kena kepen ibadah, mulanya agama li kaum yakilun, li kaum yatafak harun, kok ya urek wangen nah. Nah aku darani 2 tambah 2 4 nunggu hadiah, berarti saya waras nunggu dapat opa. Kita jawab 4 itu mempertahankan kewarasan kita, mempertahankan hakikatnya 2 tambah 2 memang makanya kalau kita mengatakan Allah Tuhan ya memang Allah hakikatnya Tuhan dan kita ingin waras dengan menuhankan Allah, ya sudah. Dikei swarga, dikei neraka itu tidak penting. Terus makomnya wong sing ibadah la lisaiin apa? La lisaiin. Jadi dilatih sidik-sidik. Nah contoh misalnya jiwa kita belum menerima, tapi akal kita, rasa kita menerima. Karena Allah dawana balillah fa'bud wakum minasyakirin. Nah iswani nyibah pengiran, urip kamu sing gampang apa?
Oh, gue udah pasti ini nuruti nafsu, gue sering kecewa. Nak nuruti, gue sering kecewa. Nak nuruti, tapi nafsu gue serasa butuh. Hidup ini luar biasa. Baru kayak kita urip melok nyiksa ini kudroya Allah Subhanahu wa ta'ala. Baru kayak kita urip ngerti ayat-ayat ya Allah. Ini bener saya finali. Aku merasa seneng misalnya urip cilik terus mati melebu suaraku. Masyur dari saya. Aku merasa seneng mau urip cilik terus mati melebu. Mergo piye? Mergo aku nyiksa ini ayat-ayatnya Allah. Nyiksa ini kudroya-kudroya. Rono sing tak kok. Lah nek misale kadung tuwek tapi terus mlebu neraka. Lah kok bayangno ngono. Sing apira nyekseni kudure Allah. Sopo? Artine sing dinali ku ora seneng misale mu oportunis sing penting mlebu swarga tapi ora nyekseni variasi kudure Allah. Tapi nek nganti tuwek ngene-ngene iki kan bojo jenggoten tuwek kan roh kabeh kudure Allah. Ora utang akeh ya kok urip, bojo kok ngamuk ya ora pega. Bareng ono sing pegatan ya kok entuk genti. Lah dadi urip ku mau anane nyekseni rahmate Allah terus. Jadi disebut ya tanah zalul amru bina guna kulita anamu annabuah ala kulli se'in kofi urusan itu variasi macam-macam dan gue itu roh nah Allah itu kuasa atas segala kayak gue ini gitu kayak gue ini buatan dokter profesor ya payu ngaji gue itu rambayar rokok untuk guru terbaik kayak gue misalnya seminar bayar ramesti loh ketemu wong alim ya tau gue syukur lo terus bayar terus untuk apa-apa orang mesti lho seminar tasawuf kira-kira narasumbernya kan mau coba nasuh libat iso tau ya orang ngenyek maksudnya biasa wae misalnya orang tenang pokoknya kan mau coba ikhya narah judulnya dok ya tau tapi pengen Rahman aku rada gelar ya Pak Ayu kira kelar bayar iso ya SP ya iso syukur wae. Orang paham bisa seneng. Luar biasa. Mana cara aku neng kene ojo gemar ngaji mungkin gue kita. Ben ra iso lah ketok iso. Mergo kaya wong ra di duwe, ojo gemar ra di duwe ketok ra duwe. Ben wong delok iku seneng. Kayak gue suge-suge kelotokan mobil yo kredit, sepeda motor kredit, tapi wong delok kan seneng. Mergo sawangane gue mau padha gowo jalalan sawane kan paham. Kalau suwon mau orang iso rasa ngaji nguping, karena ini butuh penampilan. Gak apa-apa, penting seru, no. Sanggupnya nikmati rahmati Allah. Orang kok sombong-sombongan nikmati rahmat. Paham? Kok angger sing gampang syukur lakone wa balillah fa'bud wa kum minasyah. Kowe ku Allah sembah, nek wis wani nyembah kudu wani. Maka syukur ini yang mengawal kita nikmati ibadah sampai mati. Tapi kena arah syukur bahaya. Aku tak rewangi duha ya rati duwe ngeluh. Mulai mempertimbangkan ninggal duha. Jadi gunung kawi ya repot. Paham ya? Tapi nak syukur duha ya ape, orang duha ya ape. Sementing aku ridho sampai peparinya. Sementing itu iman. Ya mulai kalau suwon mulai dawe musonan dia. Ibadah dengan rasa berharap lebih baik. Mereka hubungannya kawula ambek Allah, hubungan cinta, hubungan mahabbah tidak boleh dengan hubungan ketakutan. Mohon Allah terus. Wal maqala tu temu qala arabiyatu kang kaping 4 wal khamsunan kaping 50. Iku kila den dawuh napa ngene. Al ibadatu te ibadah lillahi marang Ta'ala. Ukhirfaton iku profesi. Profesine kawula iku asline yo ibadah iku. Dadi kowe dadi kawula iku mek Allah tugasmu mbok sitok berprofesi sebagai ngibadah. Berarti sih kutok. Anggir kue cek ibadah berarti cek dia profesi. Orang penganggu. Pengangguan. Tapi nak kue rektor lah, profesor lah, utamu balik kondang lah. Tapi ngalor ngidul mau golek duit. Iku taruh Allah rade pegawai ya. Wah nganggur. Apik musuh Nabi. Ono-ono. Aku lagi kira musuh Nabi. Al-ibadah khirfat. Ibadah itu profesi. Ono-ono sing aran kita ya. Bisa guyon sembrono ibadah darane apa? Artinya agar kece ibadah berarti gak pengang. Iya. Kan ampek tenan. Tapi ora untuk sembrono. Ibadah sih darane apa? Kirfa. Kirfa apa? Profesi. Kerjaan. Bisa sambut jero-jero nang kan. Ning paham apa? Ayo maksabun tegese sifat sing sifate kasep, kasep ya penggawean ning kulit jadi ning mas termin.
kasapa yak sibu kasban wa mak saban minggu lijatin sangi saben-saben ala wahana tuha utawi wahanu tuha utai tokone khirfah ibadah itu kan pekerjaan biasanya butuh toko terus saya butuh showroom butuh tempat pemajangan iku al-khulwati iku hubungan khulwah hubungan persepen di Allah edukanuha tegese utai tokone ibadah iku muhada satu sirri iku dialek rahasia ma'awah ta'ala serta na'awah ta'ala haithullah ahada sekiranya orang-orang wong suci kumotu misalnya gue pas diwian, misalnya kata sekolah lah, kalau nyontohnya awak kulo buatin krono sombong kan. Panjen sing kulo ngelakon iku niku. Ibang nyontohnya wong dia orang mesti hatinya kaya aku. Paham ya? Wong bingung-bingung hatinya orang kaya aku. Nah, contoh misalnya kata sekolah, kulo kan kecelok kiai. Kecelok kiai ya kecelok ngalim, menunggang gus macam-macam. Tapi kulo nak pas hubungan be Allah besi jenengan negeri kulo alim. Tapi mesti ono tugas. Tugasnya mulang. Alhamdulillah besi kulo sakit mulang. Jenengan nyeluk wong-wong jenengan tegir ngundang kula Gus, tafaul cah bagus. Iki pantese cah bagus iku jenengan lindungi saka maksiat. Iki jenenge muhas dadah susir. Kabeh dibalena Allah, dadekno tambah takwa, tambah seneng Allah. Ora kok malah ngene. Diarani wong alim tok ra nyangoni. Wah, iku setan namoh iku paham ya. Kabeh iku dadi kadun nafsi. Paham ya tadi. Paham ya. Jadi misalnya kowe kecelok profesor atau kecelok presiden, jadi jenengan firulah presiden, otoritas kulo luas, sak luas otoritas kulo ya sak luas kulo ngembangkan kebenaran. Nah. Orang kok ngene, jadi presiden katanya nomor satu se-Indonesia, kok gajinya tinggi BUMN, sarap ya. Udah dilarang ini udah diobat no presiden, paham ya? Nah cara berpikir seperti itu, paham ya? Waduh misalnya ngomong alim, cara jari darah ngomong alim, gue jebuli ngono-ngono tok, orang no penghormatan hu. Itu ya kudu diobat. Mestinya muhadah satu sirinya ada seperti ini. Lalu kulo yakin ini ainul yakin. Kulo sering teng omah ngantuk kesel misale bar metu itamu bubar kesel. Anak kulo mil anjel kulo Pak Bapak langsung matur nuwun Gusti njenengan masih nek memberi nikmat saya kok ana wong sing nyeluk kulo Bapak seneng kulo diharapkan. Roh anak seneng sampeyan besar sampeyan nyenengno nah, kulo Hasan nggih ngoten. Cara berpikir saya itu sederhana. Itu namanya muhadatsatus sir ma'allah. Rahasia kamu itu selalu ma'allah. Dohire ngene iki kan kula mulang jenengan kan keren ning arep ngomong dhewe ning rumono. Tapi nek wong para-para pengiran cara berpikir kan itu. Gusti matur nuwun Gusti, kula hubungan mbek jamaah Jogja kok nerangno hukume jenengan. Nerangno halal harame hukume jenengan. Matur nuwun. Kaya apa nek kula jagungan mbek wong Jogja mbakas wong paling ayu sapa sing suarane paling apik? Kayak apa hinanya kita mbakas makhluk? Matur nuwun Gusti jenengan negeri kula bakas jenengan bakas hukum halal harame. Lah itu hanut, itu ibadah. Muhadatsatu sirri ma'allah. Semua sirinya kabeh ma'allah. Disebut kulillah sumadzarhum fi khawdihim yalakum. Wes jong yo kowe nomor 1 dunya iku Allah. Sumadzarhum liyane ku ting. Iku makhluk-makhluk kelotokan rono gunane. Lah wong sing wis ngene iku hubungane mbek Allah khalwah. Ana sing maca khulwah. Jadi ibadah itu pakete kudu khulwah. Khulwah itu apa? Muhadatsatu sirri ma'allah haitsulah ahad. Ya dilatih Kang, dilatih. Dilatih. Enggak terus kula ini dilatih. Kula lah nggih latihan. Tapi kan lulus ora latihan terus. Kowe kok latihan kan ada kula ra ujiane apa. Ya Allah, muga-muga sepuro pangeran. Asbuh serahkan aja sifat itu. Terus malah nih bener anut aku gus bener. Maksudnya mau resiko anut, dia anut apa? Salah anut alim ya, buat anut bener ya. Apa atau anut apa? Ya aku gus banget ngaji gua kita. Aku ya gua kita. Aku gus cukup. Anut penampilan kok. Gugus pura pangeran Yesus mungkin jenengan Yesus. Wain duwe napa muhadat satu sirri napa? Maaf, dan ini dengan sing bangga ngaji teng mriki. Kita ini ning bumine Allah, tema kita bakas Allah. Kan yo elek-elek wong to. Misale iki bumine Allah jelas. Iki kerajaane Allah jelas. Terus kowe ning bumine Allah bakas amin dhuwit tok, wedoan tok, pangkat tok. Wong ning bumine Allah kok bakas apa-apa sing ana terkait Allah. Iku sopan to. Lakuan ngono iku lho sopan. Tak mboten so. Mesti ini nak ning bumine Allah, ning kerajaane Allah, tubuh kita fasilitas dari Allah, rezeki kita dari Allah, harusnya semua tema tentang hukum-hukume
utawa nikmat-nikmate Allah dibahas ben urip iku pantes. Sebut fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Nggih nek ben dadi wong bijo iku eling ya eling nikmate. Ora malam bapak makhluk. Anipati Presiden Amerika orang terkuat di dunia, orang terkuat di Indonesia. Mana ada manusia terkuat? Apa setelah terkuat mereka tidak mati? Wah, mati ya mati. Ciri khas orang kuat itu bisa menolak musibah. Nyatanya wah mati ya. Wah lengser ya. Kuatnya di mana itu? Toh kita yang milih. Yang dipilih sama yang milih itu kuat mana? Kuat yang milih. Tapi kedarane rakyat kuat itu utangnya agak. Dura iso nyaut. Ya wah, lapor-laporan nyifati manusia kuat itu subjektif dan enggak ada titik temunya. Sing hakikate kuat itu Allah Al-Qawiyul Aziz. Allah benar-benar dat kuat. Sing la yaghlibu syai'un, yang enggak pernah terkalah. Iku jenenge wis makome makom bi ibadahi khirfah wa hanatuha al-khalwah. Fan edukanuha muhadatsatus sirri ma'allah. Warok sumaliha tibiyaya napa? Dunyane wong warok sumaliha utawi pokok dunyane ibadah iku takwa iku takwa. Maksudnya modal utama ibadah iku takwa. Cara mergawe kan modal dasare iku modal uang nak. Nah, ibadah iku takwa. Aslu khalid ibadah itu kesehati dasar keadaan ibadah usia nanti nafsi iku njogo nafsu njogo amma sing perkara tastahiq kang haki apa tastahiq bil ukubah. Amma saing perkara tastahiku kang iso dadi ngehaki apa nafsu di sebab ma'alu kubata ing siksa. Sing jenenge ibadah termasuk menjaga diri dari sesuatu yang karena melakukan sesuatu itu dadekno untuk siksa. Alu kubata njogo sangka siksa, cek min fi'lin ukubah sebab nglakoni perkara, misalnya nglakoni zina, korupsi, maling, berarti ukubah yang disebabkan perilaku. Altarkin to ukubah sing disebabno ninggal, maksudnya kados ninggal sholat, ninggal zakat, ninggal poso. Jadi ukubah sebabnya itu dua, melakukan barang mungkar atau meninggalkan barang wajib. Jadi min fi'lin min fi'lil mungkarot altarkin atau tarkil wajib wajib. Nah iku sebuah lakoni kape warib huhal tibadini wong iku aljernatu suswarko edaru sabi dikisi omah iwales wamalan berkorof tiga kan dalam jenis walem.